Ya delok kula sepasang ya, ya Allah. Halo. Ya sepasang kula ya Allah. Dere Amesku. Halo Amesku. Iki lho. Ini sing gedhe ana ngene iki. Ora pesen kok. Pesen apa? Ya gedhe iki lho, iki gedhe. Iki kan gedhe. Tur. Sampean gini sampean wis dipakai belum? Wes, iki mate iki pesen satu arep dijuk. Kopel gading. Oh, karo Pak Jujuk. Iya. Oh, es. Wah, dia telas men. Ronde telas. Sing sing kaos ireng iki ronde telas, guys. Telas kebes. Kebelas. Nanti mam, jajane ayo. Kene apa? Kene. Aku delokne ra sopan to, Bu. Iya to ki. Kene anu ayo dadi minum iki kumpukaan nang kene rene sing ngombe nek tamu tok aku lebaran teleponan kok makan bareng sama dadi mam nyawang anak wis kudu nangis sampean tak celuki ruwono ta pateni kok ora padu. Aku mau patut. Lah, mak tak kuat dapat teni tak golek rono biru ya wis tak teni sik. Wis ora sebab pati lancar lho. Nimar bapak itu. Nggih, Bu. Seru ya ketemu temen. Wis telas soalnya. Kayak aku rono telas. Empuk iku, Bu. Rangginan. Sama nama nanti, Mas? Macam iki karungan iki. Iya, terai. Terima kasih ya, Bu. Halo. Iya, pengantrean ki kan nyantai teko ujung kono. Sampean wani teko pasar malam. Helman, de helm piro? Ya. Ibu, ya, hati-hati ya. Heeh, makasih. Kerek beres-beres, tamunya udah pada pulang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Beresin ya. Taruh di sini, gelap ya teman-teman.